Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rajai rabbil alamin maqsudi fi kulli waqtin wa hinin wa hali. Allahumma salli wa sallim ala Ahmad amrik wa Muhammadin khalqik wa as'ada kaunik adada khalqik wa ridha nafsik wa zinata arshik wa midada kalimatik. Nas'aluka Allahumma bih wa faqihna fi dinih wa ahyina ala sunnatih wa amitna ala millatih wa ahsyurna fi zumratih. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima sayyidina Ibrahim 'allimna, wa ya mufahima sayyidina Sulaiman fahimna, wa ya muhaqqiqa sayyidina Muhammad haqqiqna. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Amma ba'd. Faqad qala jalla wa ala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsuma kunt wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa nabiyyuhu wa habibuhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat jamaah majelis Ahli Sofa wal Wafa bi Ma'had Sunan Bonang Ponco Paringan Tuban. Berikut siapapun yang disempatkan oleh Allah untuk mengikuti kajian rutin tasawuf dengan kitab Nasoihul Ibad, sebagaimana yang istiqomah kita sebelum kajian kita mulai. Terlebih dahulu mari kita tundukkan hati kita bi irsyadi murabbi ruhina wa mursyidina. Mari kita tashihun niyah agar senantiasa hanya bermaksud menuju Allah dan berharap ridhonya semata. Dengan bagusnya niat inilah, apa saja yang telah kita fahami bersama, yang kita pelajari, kita fahami, dan yang akan kita kaji pada malam hari ini, benar-benar kita berharap menjadi ilmu nafi', ilmu yang mendatangkan manfaat, menolak madarat, sekaligus menarik keberkahan demi keberkahan hidup kita fid dini wa dunya wal akhirah. Untuk itu, demi kesempurnaan perjalanan kajian ini, mari kita hadiah wasilah Fatihah, terutama untuk ayahanda guru kita Syekh Kiai Haji Muhammad Nizam As-Sofa wa usulihi wa furu'ihi wa asyakhihi wa syuyukhihi wa ahli silsilati tariqihi wa ila jami'il awliya wal ulama'il arifin wal anbiya wal mursalin wa nakhussu bi sayyidina wa habibina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lahu wa lahumul Fatihah. Al-Ikhlas, Al-Ikhlas, Al-Ikhlas. Wa ila sahibi hadzal kitab Asy-Syaikh Syihabuddin bin Hajar Al-Asqalani qaddasallahu sirrahu wa nawwara dharihahu wa usulihi wa furu'ihi wa asyakhihi wa syuyukh. Lahu wa lahumul Fatihah. Wa ila jami'i abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa amina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa auladina wa banatina wa jama'ati ahli sufa wal wafa aina makanu. Allahumma bihaqqil Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wa Fatimah. Lahumul Fatihah. Wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa nakhussu bi ummati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzina syahidna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa matu ala dzalik. Ahli kubur kita sedaya monggo dipun enget-enget disebut asmanipun kiyambak-kiyambak. Ghafarallahu dzunubahum wa nawwara quburahum wa rafa'a darajatihim. Lahumul Fatihah. Wa ala ma nawaina wa ma aradna wa ma qasadna wa ihtajna hawaij ad-dini wa dunya wal akhirah wa ahammana himmatan 'aliyah ya muyassir kull 'asir wa ya mudabbir wa ya musahhil sahil umurana umur ad-dini wa dunya wal akhirah waj'al a'malana a'malan salihatan maqbulatan warzuq fi akhir hayatina bi afdali amalin wa binaili husnil khatimah. Qabul qabul qabul. Lanal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hadiyu ya Alimu ya Khabiru ya Mubin ya Hadiyu ya Alimu ya Khabiru ya Mubin ya Hadiyu ya Alimu ya Khabiru ya Mubin ya Ghaniyu ya Qawiyu ya Qadiru ya Aziz ya Ghaniyu ya Qawiyu ya Qadiru ya Aziz ya Ghaniyu ya Qawiyu ya Qadiru ya Aziz ya Ghaniyu ya Qawiyu ya Qadiru ya Aziz. Al-Fatihah. Halaman 54 kitab Qurasan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sahibu hadzal kitab Nasaihul Ibad li Maulana al-Imam Asy-Syaikh Ibn Hajar Al-Asqalani qaddasallahu sirrahu wa nawwara dharihahu wa rafa'a darajatihi. Nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa afadu alaina min nafahatihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharaini. Amin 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 ya rabbal alamin. Wat tadhallulu zinatul muta'allim. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala man kharaja yuridu ilman yata'allamahu fatahallahu lahu baban ilal jannah wa farashat lahul malaikah aknafaha wa sallat alaihi malaikatus samawat wa hitanul bahr. Rawahu Abu Ya'la. Wattadhallulu lan merendahkan serendah-rendah sehina-hinanya, ngremehno awake dhewe iku ngono. Oh, niki berarti sambungane sing wingi. Wattadhallulu utawi ngremehno ngrendahno awake dhewe iku ngono zinatul muta'allimi, paese wong kang nguti faham ilmu, para pecinta pelajar ilmu. Merendahkan diri serendah-rendahnya, sehina-hinanya, tidak menunjukkan keakuannya, itulah perhiasan bagi para pelajar ilmu, santri. Paese santri niku nek gelem ngrendahno awake. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, sampun diriwayataken sak temene Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasannya beliau telah menyampaikan qal, beliau telah menyampaikan man kharaja utawi sapa wonge iku ngono kharaja metu sapa man, tingkah metune yuridu halih ngarepno sapa man ilman ing ilmu wa yata'allamahu lan halih gelem belajar marang ilmu, fataha mongko bakal buka sapa Allah Gusti Allah lahu maring man baban ing lawang, lawange iki ilal jannati nuju mlebu marang swarga. Barang siapa yang berkenan untuk keluar, yang keluarnya ini menghendaki agar dirinya meraih ilmu, kemudian dengan ilmu itu ia berkenan untuk mempelajarinya, mboten namung dirungokno tok, tapi ya disinaoni. Niki lho bedoe ngaji rungon dalam maksud mek digawe hanya di koyok ngrungokno radio, mlebu kuping tengen dadak metu kuping kiwa. Nek niki mboten mlebu nduk hadis niki. Niki mlebu kuping tengen nembus nang ati, Dadi nur, terus teng mriku dadi pelajaran untuk dipelajari sebagai buah qutul qulub, makanan ruhani yang mampu menghancurkan nafsu dan menjadikan dirinya agar berlaku mulia. Ilmu niku ana sing nafi', enten sing ghairu nafi'. Niki belajar keluar, mboten kok tenguk-tenguk tapi medal nih. Nih persis sing tengah jeng kula sedaya niki nek diniati temen sing asale manggen griya berangkat mondok mukim nang pondok, alhamdulillah medal saking griya manggen teng pesantren dadi santri. Niki termasuk golongane, asalkan ilmu yang diharapkan ini disinaoni. Disinaoni nggih mutolaah, dipelajari untuk diterapkan menjadi amaliyah. Begitu pula jamaah rutin yang selama ini istiqomah setiap malam Selasa keluar dari rumahnya, lebih-lebih di bulan suci Ramadan seperti ini, sampai nuju teng aulah pesantren derek gabung untuk ngaji rutin istiqomah, ya dipelajari. Ini pun juga bagian dari yang disebutkan di sini. Mboten daripada timbangane nganggur ngono. Timbangane nduk omah nganggur mboten, tapi nyene niat belajar, niat sinau mutifaham ilmu. Ya ta'allamahu mutifaham ilmu. Kalau yang demikian ini kata Rasulullah, fataha mongko bakal buka ati, futuh. Sopo Allah Gusti Allah lahu marang muta'allim utawa kharij, wong sing metu sebagai murid karena punya iradah yuridu ilman, berkehendak. Niki lho nduduno memang duwe karep. Selain duwe karep nggih kepingin faham, ya ta'allam. Nek dipeksa nggih siji, aku lho gak karep. Sayang saking ngae pengurus pondok, saking ngae ustad-ustad meksa kudu lungguh nang kene, asline gak karep. Nek ngoten mboten masuk teng mriki. Tapi memang duwe karep. Wih, jame wis wayahe budal. Berangkat nang aula semangat. Ini duwe karep, yuridu ilman, yata'allamahu. Kalau begini Allah akan membuka baginya. Atine dibuka terus teng mriku ndadekno dalan sing ilal jannati nuju marang swarga. Hatinya dicedekno dengan kebahagiaan yang hakiki. Bunga yang susah dilukiskan, yang susah digambarkan, yang tak pernah terlintas sebelumnya. Kebahagiaan yang hakiki adalah ketika hati telah dibuka cahaya ilmu yang nafi. Ngene mboten enten sing ngalahno bungae tiyang alim. Ulama niku orang paling bahagia di dunia, para ulama. Khususnya ulama sing hakiki, ulama pewaris sejati Nabi. Niku wong sing bahagia. Karena apa? Tidak mboten dibahagiano sebab dunya brono saisine, yang itu pada akhirnya juga hancur lebur. Tapi dibahagiakan karena adanya cahaya-cahaya nur yang itu muncul dari ilmu yang menjadikan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini bahagia. Begitu pula pengikutnya yang mau mengikuti dengan sungguh-sungguh ingin mendapatkan itu. Para santri, murid, muta'alim, niki ngumpul tadi siji. Khuruj, medal ini ki dalam rangka netepi kemuridane. Terus dadi santri sing gelem melajari ilmu sing niku sok-sokan utawa napa istilahnya ngoten, sambungan yang ini tuangan dari dada seorang alim yang diberikan kepada dadanya sang santri. Melalui nggih otomatis dalane nggih pertemuan lesan diliwatno ayat-ayat suci, hadis Nabi kados ngeten niki, makalah para sufi, para alim. Itu kendaraane. Asline disambungno cahaya kebahagiaan yang hakiki yang itu menuju pada surga, ilal jannah. Dalam keadaan demikian itu wa farashat lan niki ngebyakno nih, membentangkan suwiwine. Nah, wa farashat lan membentangno, nek makna Jawa napa? Ngarani Jawa. Gelar, nah, digelar. Nggih sami. Nggih dibentangkan, membentangkan wa farashat lahu marang murid muta'allim sopo al malaikatu malaikat. Bentangno apa nih aknafaha ing suwiwine. Rasulullah dengan jelas melalui basirah, pandangan mata hatinya melihat malaikat Jibril bersama para malaikat yang lain mengikuti apa yang dilakukan oleh malaikat Jibril, seneng ngaup-ngaupi dengan bentangan sayapnya bagi siapapun yang sedang dalam perjalanan keluar dari rumah atau keluar dari tempat sebelumnya menuju majelis ilmu. Diaup-aupi sampai tutuk nggen terus teng mriku mboten kok namung bentang tok ngawal tok, tapi dalam rangka wasallat alaihi lan padha ndongakno tambahi rahmat, kasih sayang Allah, barokah. Niki didongakno angsal rahmat, syafaat, madad, fawad, dan segala bentuk perlindungan yang positif. Dungakno ini sinten sing alaihi ing atase murid muta'allim sapa malaikatus samawat, malaikat langit. Siapa saja yang keluar kemudian ia memiliki keinginan meraih ilmu dan mau mempelajarinya, Allah akan membuka pintu bab lahu baban ing lawang ilal jannah, pintu menuju surga. Niki pasti melalui ruhani batine sing dipenuhi nur cahaya tadi. Niki jelas tampak kebukae abwabur rahmah, abwabul barokah, abwabul jannah. Pintu surga, pintu rahmat, pintu barokah. Ya karena sudah dibuka seperti itu, otomatis wa farashat lahu malaikatu aknafaha, malaikat membentangkan sayapnya, wa sallat alaihi malaikatus samawat, lantas malaikat langit mendoakan agar rahmat terus-menerus tiada henti menghujani atau menjadi rizki pemberian, menjadi berkah bagi para santri. Makanya kudu bungah nek wayang ngaji, kudu cenger sumringah. Napa? Sumri. Soalnya napa teng mriku? Masya Allah, lawangi swarga dibuka, mosok mecucu, metutut, nglentuk. Lah iki lawang swarga ta lawang neraka? Hah? Sampeyan ya kudu ngrasakno ngaji niku kali cerah, ceria. Karena apa? Allah telah membuka pintu surga lebar-lebar. Terus di situ malaikat siji kali jin, setan, siji malaikat niku adem, ayem, bunga, mesem, nyenengno. Niki padha ndongakno kabeh sak langit niki. Malaikat ndongakno santri-santri. Ndongakno sapa ae sing gelem belajar ilmu. Tentu ilmu nafi, ilmu billah, ilmu bi Rasulillah, ilmu yang menguak segala kebaikan-kebaikan yang diridhoi oleh Allah dan Rasulnya. Ilmu bagaimana menjadi hamba yang terbaik di hadapan Allah, ilmu bagaimana menjadi umat yang terbaik di hadapan Rasulullah, ilmu agar menjadi anak didik ataupun anak kandung yang soleh, yang sodik di hadapan orang tua, baik orang tua ruhani, gurune maupun orang tua kandungnya. Ilmu-ilmu demikian inilah yang menjadikan Allah mablakno, bongkar Indahnya surga. Jalur nuju swarga niki wis jelas kanggone santri. Makanya ono wong mondok, nyantri, budal majelis kok sedih, susah, sumpek, niki perlu dipertanyakan. Ada apa? Wong iku dalan kebukae lawang swarga. Lah, iki ilmu nafik apa ilmu batil? Ilmu agama kok tadi sumpek, apa mana 5S kiri. Santri kok tadi suudon, susah, sumpek, nah wae. Sedih, stres, kok iso? Wayahe sabar, artinya apapun cobaan yang ada yang diberikan oleh Allah, bukan berarti cobaan ini selalu negatif, boten. Pokoknya sing abot-abot, sing gak kabeh wong mampu, dia tegar mampu. Nah, dia tetap sabar. Terus sekecil apapun bentuk nikmat, syukur. Apa mana sing gede-gede? Syukur. Terus menghadapi apapun dengan perilaku yang sopan dan menerimanya, menjawabnya dengan gaya yang santun. Terus wajah hatinya senantiasa dalam keadaan sumringah, cerah, ceri. Nggih, pas wayah ngaji ngoten niku. Mboten pas wayahe mangan. Santri pondok wayah mangan koyok-koyok ceria. Gak perlu mondok nek ngono. Pokoknya andok nang warung wae mesti ceria, weteng luwe. Niki wayah ngaji sama dengan puraan, iki lagi bancaan, iki lagi ini lagi sedang hidangan-hidangan ilahi, hidangan-hidangan surgawi. Disuguhno niku cerah ceri, sumring, seneng. Karena itu yang diinginkan. Karena itulah yang ingin dipelajari, yang ingin diketahui, difahami. Wahitanul bahri, termasuk male sing ndongakno terus nggih binatang-binatang apapun yang ada di lautan. Kenapa bukan yang di daratan? Karena lautan lebih luas daripada daratan, otomatis. Karena daratan pun ya dulunya ya lautan. Artinya ngeten, kewan-kewan laut sing sak monten jerune omboe laut dan berbagai macam biota laut, dari yang kecil sampai yang besar, dari yang sudah umum ditangkap oleh nelayan maupun yang sampai hari ini menjadi misteri karena ada di dasar, semuanya niki saweneng kadek ana wong nduk daratan niki urusane sedang sibuk melajari ilmune Gusti Allah sing disebarno kali para rasul, khususnya zaman sakmangke kula sampean sing disampaikan Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui pewarise, diliwatno santri-santri seniore, terus disampaikan sampai kula kali sampean faham apa yang dimaui Allah, apa yang baik menurut Rasulullah. Nek lagi ngoten niki bunga. Kenapa? Karena agama ini tujuannya di dunia maupun di akhirat ini li sa'adatin nas wal khalq, membahagiakan manusia dan seluruh makhluk. Makanya nek ndelok sampean sumpek iku sakjane ngoten, malaikat iku sumpek. Kewan-kewan nduk laut iki sumpek. Tapi nek ndelok sampean bahagia, seneng, cerah ceria, melu cerah ceria, bahkan ndongakno ben tambah-tambah. Hanya saja bahagianya harus karena hal-hal yang berkaitan dengan ilmu billah, ilmu bi rasulillah. Cirine nguatno iman, nguatno taqwa Allah, nguatno rasa mahabbah lan ma'rifat. Cirine kok sajae kok mboten nguatno itu semua, ya bukan ilmu itu. Ilmu disebut ilmu itu ketika nafi. Disebut nafi itu ketika dari sudut pandang ukhrawi yang dirasakan di batin ini. Menghadirkan semakin kenal apa yang dimaui Allah, apa yang diinginkan Allah, apa yang dimaui Rasulullah, apa yang diinginkan Rasulullah. Apa saja yang dirasa itu baik menurut Allah dan Rasulnya, otomatis sangat erat hubungannya dengan rasa cinta yang hakiki, yang murni. Di situ muncul dari sempurnanya iman takwa kita. Nah, proses menuju itu semua nggak ada pintu terbaik melebihi ngaji. Napa? Ngaji. Ini belajar ilmu nih. Proses menuju iman yang kuat. Karena urutan ini orang sukses menurut ayahanda guru yang sering disampaikan di kajian Rebuan Agung, di Ahad Karim, yang perlu selalu diingat. Orang sukses nggak akan sukses kecuali ia sudah bahagia. Orang sukses disebut sukses itu karena dia sudah bahagia. Jangan dibalik. Umumnya wong ngarani nek sukses nembe bahagia. Mboten. Orang sukses itu adalah pasti sebelumnya orang itu sudah bahagia. Lah, orang bahagia itu karena imannya. Tanpa iman nggak bisa. Sajane mboten iman dhisik karena takwa. Karena takwanya. Ya, takwa itulah yang menjadikan kula kalih sampean menuju bahagia. Segala persoalan hidup menemukan solusi. Segala apapun ada solusinya. Karena takwa, rasa takut kalau tidak menjalankan segala hal yang dinilai baik menurut agama. Rasa takut kalau sampai malah melanggar yang dilarang. Yang takutnya ini bukan takut kanak-kanak, tapi kesadaran bahwa memang yang baik menurut Allah itu baik. Yang hak itu hak, yang batil itu batil. Yang diridhoi itulah yang terbaik. Yang tidak diridhoi itulah yang terburuk. Dan munculnya takwa ini pasti karena keimanannya kepada Allah dan Rasul. Tanpa dasar iman, nek gak percaya, gak mungkin kula kalih sampean nurut manut. Nggak ngoten. Gelem nurut manut iku mergo percaya. Karena percaya iman kuat kepada Allah, kita bisa bertakwa. Karena bertakwa kita bahagia. Karena bahagia itulah sukses yang hakiki. Lah, bagaimana bisa beriman kuat? Tentu ini karena kita berilmu. Munculnya iman itu sebab ilmu nafi. Tanpa ilmu sing nafi, ilmu sing ono nduk dodo, an-nur, al-ilmu nur fi suduril ulama sing dituang nonang poro santri. Nggak mungkin kita percaya. Karena adanya ilmu. Lah, punya ilmu itu karena mau berguru. Kharaja yuridu ilman wa yata'allamahu ini. Bahasae napa? Karena timbo gelem marani sumur. Punya kesadaran diri, kepawingin. Nah, disinilah dibutuhkan niat yang kuat, himmah aliyah, cita-cita yang tekad bulat spiritual, tekad spiritual yang bulat, yang kuat untuk berguru. Terus teng mriku, karena guru seneng dan itu memang menjadi tugasnya, mulang dengan sepenuh hati, dengan penuh kesabaran, mulangi mulang nguatno iman lan takwa Allah. Nek pun ngoten mungkin segala persoalan dalam hidup akan diselesaikan dengan mudah karena hatinya sudah dipenuhi keimanan dan ketakwaan. Janji Allah nyata. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Bahkan nek takwa sing hakiki angsal wattaqullah wa yu'allimukumullah. Nek temen-temen takwae nang Allah temenan, Allah langsung sing mulang. Wa yu'allimukumullah, diberikan ilmu yang langsung milladunhu, istilah ilmu laduni. Pemahaman-pemahaman yang ya karena futuhe wis futuhul arifin, futuhul arifin. Bagikan orang yang arif billah. Ini sampean nek Kanjeng Nabi sing nyampe nang ngeten iki lak percaya ta mboten percaya? Hadis ngeten iki. Sampean gak percaya, percaya-percaya no. Karena Nabi tak pernah bohong. Tak ada dusta. Sopo ae gelem metu duwe karep nang ilmu, sing karepe nang ilmu iki gelem mlajari temen, Allah bukakno marang wong sing kaya ngono iku mau lawange swarga. Lawang sing teng mriku jurusan ilal jannah, jurusane marang swarga. Terus malaikat podo beberno swiwine. Diayub-ayubi nolak balak, cek yang sal barokah terus terlindungi dengan baik. Malaikat langit lan kewan-kewan nduk laut podo ndongakno kabeh. Angsal rahmat, fawat, madat, limpahan-limpahan barokatus. Wis berkah-berkah. Sampeyan kudu percaya. Karena Rasulullah dalam pandangan mata hatinya tersingkap sebegitu indahnya hadiah yang diberikan Allah, cintanya Allah bagi para pelajar santri. Ngene ya kudu ketok seweneng ngono, dibukakno dalan nuju swarga, ojo senep nek ngaji. Ketok seneng. Niki rawahu Abu Ya'la. Pun jelas nggih. Bahkan yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Loh, Allah ngangkat wong-wong sing percaya di antara kalian ini, diangkat luhur munggah mboten ketok asor. Ditambahi maneh walladzina utul ilma darajat. Atas dasar keimanan, mergo percaya terus gelem belajar. Niki munggahe berderajat-derajat. Grite niki langsung luhure niki tingkat tinggi. Pondok iman tok tapi gak gelem golek ilmu, ya wis gak sampai asor ngoten tok. Tapi nek ditambahi dari keimanannya ini mau menjadikan dirinya gak gelem dadi santri, gelem ngaji sepanjang hayatnya, gak mau sepi dari cahaya-cahaya ilmu, naik berderajat-derajat. Ming carane nek wayah ngaji kudu ngetokno ngasor, butuh karep, gak oleh gagah gaya kaya wong sugih. Wong sugih, sugih ta sugih. Tiyang mriki sugih, niku sugih tenan mbek sugih. Kaya wong sing sugih, sombong, sok merasa gak butuh. Kaya-kaya ustate sing butuh, yaine sing butuh, awake gak butuh, sak karepku. Lho nek ngono mboten, gak bakal. Ya kudu kaya tiyang sing kewarep butuh. Ngetokno niku. Mangkane tadallul niku menjadi hiasan. Ketok nyenengno santri nek ketok temen sangu kitab maknanono, sangu buku tulisen, sinaonono, mutolaao. Umpama ngetokno ngoten seneng. Mboten denguk-denguk ambek angop. Ambek koyo kak ora kak karep ngomong opo ae kok. Semblenger koyo bos-bos sing wis kak arep lho nek ngono ya gak pantes. Lagi disuguhi ya kudu ketok koyo wong poso terus tukang masak niki wis nyiapno kanggo hidangan buka ngoten lho. Kira-kira niku semangat seweneng apa asar-asen lah. Mosok ngoten. Sampeyan kudu koyo wong luwih urusan ilmu. Terus niki dimasakno sing enak liwat makalah dawuh-dawune para sufi, para alim sing atine wis suci, sing disucekno kali Gusti Allah dari maksud tujuan pamrih, kecuali satu-satunya lillah billah lirrasul birrasul. Karena Allah dengan Allah, karena Rasulullah dengan Rasulullah. Ilmu-ilmu sing bening-bening ngeten iki. Dawuhe Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kados ngeten iki. Sing dijelentrehno kali dawuhe Kanjeng Nabi. Dilanjutno. Wa tarkul mannah lan ninggalno undat-undat. Meninggalkan undat-undat. Ai tarku ti'dadis sana'i, tegese ninggalno ngitung-ngitung atau milang-milang segala yang diperbuat dari kebaikan. Prestasi-prestasi apik sing wis dilakoni niki ditinggal teko dihitung-hitung. Aku biyen tau, nek gak ono aku biyen gak dadi ngono. Iku biyen aku tak jaman tahun sakmono aku tau ngene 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 ngene. Iku biyen aku tau ngene dihitung-hitung ae. Ninggal undat-undat. Terus dielingno ae. Sampeyan gak eling ayu, tau tak kei gula 10 kilo. Dihitung-hitung ae. Pemane wong buwoh-buwoh niku. Daginge 25 kilo. Ya, dihitung-hitung niku ketoke aku gak undat-undat iki, mek ngilingno bahasae. Ora undat-undat tapi ngilingno. Ya ngilingno iku sama dengan undat. Temen aku gak apa-apa, aku mek ngilingno biyen brambange sing tak gawa iku ya pirang pikul ngono lho. Gak eling ah, umpami ngoten niku. Gula, mie, rokok sak pres. Ditambahi napa malih wong desa-desa nih. Wis beras sak ebor. Sak nopo sih? Wis pokoke diweling-elingno niku nek gelem ninggalno ngono. Senajan mbok wantu mboten namung pisan pindho, di tiap apa yang menjadi kerepotan saudara, tetangga, sahabat karib, keluarga, ia sering bahkan selalu hadir, partisipasi, tapi nggak pernah itu dieling-eling, dilalek-lalekno. Ing dalam rasane durung tahu ngapiki. Kok gelem ngono? Iku ngono zinatul ihsani. Paese lelampah ihsan. Iku ngapiki sing tenanan. Ai fi'lul hasan. Iki jenenge agawe sing apik tenanan, sing super. Berbuat baik yang terbaik adalah ketika kita berbuat baik kepada orang lain, kita tak pernah merasa pernah berbuat kepada orang lain itu. Karena apa? Hatinya melihat dirinya senantiasa ingin dinilai semata-mata oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku fi'lul ihsan. Rumangsa ana muraqabah, ngene-ngene iki sing biji ming Gusti Allah. Utawa musyahadah, rumangsane iki balekno nang Gusti Allah. Nek gak muraqabah musyahadah, iki lelakune wong ahlul ihsan. Ngapiki iya. Senajan kono lali, gak ngurus. Wong aku gak nang kono iku mek dalan untuk napa nggih? Dalan cek gampang. Rumangsa atuk biji sae wonten ngersane Gusti Allah. Segala perbuatan kebaikan yang diberikan kepada sesama itu lahiriahe mawon. Tapi batinia ruhaniae niki asline namung nyuwun perhatiane Gusti Allah. Lah nek angsal perhatiane Gusti Allah yang diharapkan tentu tak berani. Gak wani ngitung. Hitungan po, lagi teko sapa? Teke sapa? Cara pangeran. Asli segala kebaikan yang bisa kita lakukan itu la haula wala quwwata illa billah. Tanpa keterlibatan Allah kita nggak bisa berbuat baik. Sebesar apapun rezeki yang kita bagi dari sisi kacamata hakikat, itu hakikatnya Allah sendirilah fa'alul lima yurid. Allah lah yang maha berkehendak. Makanya dadine niki alhamdulillah segala puji bagi Allah yang menjalankan hamba. Lumayan katut awak dilakokno ngene iki. Padahal asline sing pelaku sejati hanyalah Allah. Biaunillah, birahmatillah, bitaufikillah. Sembarang iku pitulungane Gusti Allah. Mengene gak wani hitung-hitung. Nek wani ngitung batal. Gak sah. Kanggone wong sing duwe iman percaya nek Allah itu pelaku sejati di balik kebaikan yang ada pada kita, batal. Rumangsa awake tau ngene tau ngono. Apa maneh nuntut, Gusti kula sampun ngene lho teng sanjange sapa sing nulung mungkin ditulung. Lah kula pun tulung sak menten kathahe modele pundi hasile, apa maneh nuntut ngono. Niki tak beradab sama sekali. Ini kalau teng surat Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. He wong sing duwe iman, la tubtilu ojo batalno sira kabeh shadaqatikum, sedekah kebaikan berbagimu. Kalian itu bil manni wal adza, kelawan undat-undat kali nglarakno ati. Lho, nek tundat-tundat rung ini ben kata tompo. Lah ngoten. Tibae diundat-undat. Lah iso ngoten. Kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir. Ngono iku nek sampean undat-undat terus nglarakno ati, iku koyok lakone wong senengane infak dum-dum, mbuh iku donatur apa, pondok, masjid, musala, tan apa, pemane Ramadan iki kuwat dum-dum, nggih. Berbagi kasih napa. Iku koyok lakonane wong ngono tapi ria'an nas. Hanya sebatas ingin mendapatkan perhatian manusia. Dan nggak ada percaya kepada Allah dan hari akhir, bahwa segalanya itu hasilnya nanti, bukan sekarang. Gak percaya ganjaran iku teman-teman saking Allah. Berbuat baiklah yang terbaik sebanyak-banyaknya, tapi jangan minta hasilnya sekarang, nanti. Dan percayalah Allah Maha Allah Maha memperhatikan. Apakah perbuatan baik kita murni karena ingin diperhatikan Allah? Liwajhillah, apakah ria'an nas, ming kepingin atuk perhatiane wong. Nek perhatiane wong, mek kepingin pamer gaya, ya sakmono wae, wong decak kagum di awal, tapi engko nek ana ngilingno undat-undate, ealah. Jenenge wong. Beda nek Gusti Allah, cok pilih tapi murni, Allah tak pernah lupa, bahkan membalasnya berlipat-lipat. Wis cukup amal sedekah sing sepeweleh tapi murni, nek teman-teman krono Allah, Allah Maha melihat itu dan Maha melipat gandakan. Kita sering diceritani para ulama aulia berbuat baik yang banyak, tapi di antara yang banyak itu ada satu yang sederhana tapi yang murni, malah itulah yang mencuri perhatian, dalam tanda kutip perhatian Allah yang ingin memberikan hadiah surga dan kedekatan dengannya, sehingga menjadi hamba fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sudah masuk menjadi hamba yang benar-benar hamba di hadapan Allah, karena nggak ada akunya sama sekali, tapi keakuan Allah yang berjalan di tengah kebaikannya dan diberikan surga, bahagia. Bahagia wong mukmin niku nek nglakoni apik, temen-temen iku keapiane Gusti, dudu keapiane awake dhewe. Kok ana awake dhewe melok niki susah. Karena ada nafsu, ana pamrih. Ana pamrih titik tambah susah. Tapi nek gak ana pamrih sama sekali tambah seneng. Nah niki. Buwek toh anjene. Lah, orang beriman diingatkan oleh Allah, la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Ojo dibatalno ambek undat-undat, iku nggarai batal. Iku ngono lakone wong-wong sing gak meneh, kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir. Gambarane famathaluhu kamathali nawa famathaluhu kamathali kamathali safwanin alaihi turabun. Nggih. Permisalane kaya ana watu sing lunyu terus nduk kono ana debu. Kebaikan kita bagaikan debu di atas batu yang licin. Terus fa asabahu wabilu fatarakahu salda. Terus kena angin wes, wabil iku angin gede. Kena ngono iku mulo fatarakahu salda, dadi ngilap maneh terus gak ono apa-apa. Debu itu hilang. Tuh. Kulo kali sampean nglakoni apa ae gak ono bijine, menguap hanya karena ria'an nas, kepingin didelok wong, riya. Bentuk mengamankan lelaku sae dari riya adalah tak pernah undat-undat nang wong sing nampa. Apapun yang terjadi. Yo gak nglarakno atine. Mek dielingno malah nyenengno. Jenengan niku niki sedaya saking jenengan riyen awale ngene. Oh, kapan? Mboten. Lho nggih saestu. Iku lak jare sampean. Mboten niku sampean kiyambak niku. Saking ae. Kula biyen niku napa? Kula pun lali. Bila perlu ngoten nyenengno. Kayak-kayak Oh, mboten, sampean ki ambak niku saking disayang Allah, enten mawon dalane. Nggih, namung liwat niku dalan mawon. Niku sebab amaliyah jenengan ki ambak. Sehingga Allah sayang maling gerakno atine tiang-tiang nyaeni jenengan. Asline jenengan ki ambak niku untuk amal jenengan. Sing jenengan ki ambak niki mergo disayang Gusti Allah. Kantun syukuri mawon sak mangke. Gaya-gaya ngoten niku jazakumullah khairal jaza. Agar dibales Allah sebaik-baik Allah, sebaik-baik balasan. Tapi enggak wangel lah ngeten iki. Nek gak dilatih. Mangkane dielingno niki. Tarkul minnah zinatul ihsan. Wal khusyu' lan khusyu' wa huwa al khaufu ad-daim fil qalb. Wal khusyu' lan khusyu' napa khusyu' iku wa huwa al khaufu ad-daim fil qalb, yakni rasa takut sing daim sing langgeng fil qalbi nduk jero ati. Iku ngono zinatus sholati paese salat. Khusyuk rasa takut yang tiada pernah hilang, daim niku terus lestari, gak ilang-ilang nduk jero ati. Iku dadi paese salat. Salat niku sing ditingali khusyuke. Sing dibiji khusyuke. Salat niku namung perintah. Salat maktubah napa malih, salat sunnah niku perintah, baik perintah wajib maupun perintah sunnah. Tapi nilai salat ada di dalam khusyuk. Nduk jerone langgeng wedi sampai gak wani nyawang kejawi asore tempat sujudnya. Makanya salat niku mergo atine itminan fil qalb, terus temriku zikir. Nah, tentu ing dalam rasane hubungane kali pangeran ini terus. Singgarai salat niku khusyuk niku puncake teng salat niku masalahe di dalam salat kita nggak bisa memperhatikan selain Allah. Secara hati kita diminta untuk benar-benar hanya tunduk di hadapan Allah. Dohire ketinggal pun madepe jelas madep kiblat, mboten angsal geser. Nggih, dohire madep Ka'bah. Nggih ngoten batine madep arah sing dadosaken iman kula kali sampeyan tansah menguat hingga betul-betul hanya berhadapan robitoe niki tersambung, terikat kuat untuk tansah berzikir. As-shalah adzikr. Niku dudono, gak iso tolah-toleh. Pedhot ndugi mriku ilang khusyuke. Karena itu harus senantiasa terpaut. Dohir terpaut dengan Masjidil Haram, fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram atau Ka'bah bagi yang di dalam Masjidil Haram, batine terpaut ke Allah wa Rasuluh, dalane ruhanine guru sing tansah ngajak madhep mantep marek madhep marang Gusti Allah ahla dzikir. Ruhanine mriku wae ngajak zikir, dizikirno ing dalam rasane atine. Niku nggarai ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Mangkane gak wani nyawang munggah. Mripate nyawang nggon sujud nalika ngadeg, nalika iktidal, nalika rukuk ditarik luwih ndek male antara dua ujung jempol, bahkan seperti itu. Iktidal balik nang nggon sujud male, satu titik pandangan, titik rendah, kerendahan kehinaan kita. Saat sujud nduk koyok-koyok tengah-tengahe wajah, nduk pucuke irunge. Longgo antara dua lutut. Sopan santun, gak wani obah ontek saenake. Tumaknina. Atine gerak sak gerak gak kesusu. Jiwae roha. Persis traweh sing hakiki, sing tenanan. Allahu akbar. Nyaman atine nalika traweh. Mboten gopo kabeh. War. Salat traweh 7 menit. 5 menit, 6 menit. Wah niku nek menurut ayah guru kula kali sampean gak traweh iku, gak santai. Napa niku? Tasrik gak traweh. Gopo kabeh ngebut. Salat traweh niku salat nyaman, senyaman-nyamannya enjoy dinikmati. Tumaknina, hatinya tenang. Ini niku. Terus khusyuk. Niku. Wasta'inu bis sabri was shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Njaluk tulung nang Allah kelawan sabar. Lho niki lho. Posisine niku kudu sabar. Was shalah, salat. Wa innaha lakabirah. Yang demikian ini berat. Illa 'alal khashiin, kecuali wong sing khusyuk-khusyuk. Siapa orang khusyuk? Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Mereka yang punya dzon, duwe persangkaan kuat. Niki dzonnal yakin. Annahum mulaqu, bahwasanya ia akan dipertemukan terhadap Rabbnya, Tuhan yang memelihara, yang merawat ruhani, batinnya, kehidupannya, dan segalanya. Wa annahum ilaihi raji'un. Nalika salat kok ditemokno terus teng mriku ya rono kok balike. Sehingga nggak berani nekah-neko. Wangel abot ya, kecuali wong sing khusyuk. Wong khusyuk iku tansah ruhani batine niki merasa dipertemukan dengan Rabbnya. Dan kepada Rabbnya itulah ia akan kembali. Sehingga tunduk, khusyuk, tenang. Ini wong sukses anjane dalam hidup. Surat Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Mereka yang dalam salatnya ini khusyuk. Oh, mukmin-mukmin anjane. Tanpa iman nggak mungkin. Dengan iman menjadikan kita khusyuk karena hati kita terpaut dengan hal-hal yang menjadikan kita dalam keadaan bagaimanapun situasinya senantiasa dipertemukan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal maqalatu tsalits wallahu a'lam bissawab. Mugi-mugi kajian malam ini menjadikan kita senantiasa pandai menjaga kebaikan-kebaikan ini, tidak atas nama diri sendiri tapi atas nama Allah, sehingga menjadikan kita dalam hidup menjalani hidup dengan khusyuk, seakan-akan kita tak pernah sepi dari suasana sholat. Dalam keadaan bagaimanapun kita senantiasa merasa dekat dan didekati, bahkan memanglah yang terdekat dialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala Ahmad amrik wa Muhammadin khalqik wa as'ada kaunik adada khalqik wa ridha nafsik wa zinata arshik wa midada kalimatik. Nas'aluka Allahumma bi wa faqihna fi dini wa ahyina ala sunnati wa amitna ala millati wa ahsyurna fi zumrati. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ij'alna bil imani kamilin wa li faraidika mu'addin wa li na'maika syakirin wa li balaika sabirin wa li afika rajin. Allahumma taqabbal minna siyamana wa salatana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa takhashu'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min du'ain la yusma' wa min nafsin la tashba' wa min siyamin la yanfa' birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ahli safa wal wafa. Allahumma inna nas'aluka ridhaka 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 wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya qana'ah wa fil akhirati syafa'ah wa'fu 'annal hisabah. Rabbana atina fid dunya mutma'innah wa fil akhirati mardiyah wa mahu 'annal ananiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi bi ahli safa balligh makkah wal madinah wa haqqiqna bil mahabbah wa khtim lana bisyahadah ya rabbi bi ahli al wafa dawim dzikraka alaina wa 'arifna bil ma'rifah warda 'anna bis sa'adah. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum wal 'afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi.